Terus niki kalau terangno kaum Samud niku keyakinane para ulama sakniki niku derek kawasan Madinah niku, tapi mboten Madinah Munawwarah mboten. Terus teng kawasan niku wonten namine Qura Saleh. Napa Qura napa? Saleh. Terus kampungnya Nabi sinten? Saleh, Qaryatus Saleh. Terus kalau terangno nggih geografisnya para nabi. Kalau Ibrahim itu sekarang ikut Israel, negara Israel. Teng Hebron. Kalau Nabi Syu'aib rata-rata tiyang yakin sakniki teng Yordan. Nah Nabi Hud sakniki keyakinane tiyang-tiyang teng pundi? Yaman, teng Ahqaf nih. Malane wonten universitas napa? Ahqaf. Niku sing disebut Quran id anggara qaumahu bil Ahqaf. Paham ya? Teng pundi? Ahqaf niku Nabi Hud. Nabi Saleh wonten Qaryatus Saleh teng kawasan Madinah. Mau nih rumah terus kawasan saking Mekah dugi Tabuk niku wonten beberapa perkampungan sing dihancurno pengiran sing minuman utawi sumberan teng mriku karo Kanjeng Nabi niku dilarang diminum para sahabat mergo niku sisa-sisa kaum sing dihancurkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Nah Allah niku nak damel satu risalah niku dipersiapkan sak perangkat-perangkate termasuk perangkat tradisine tiyang Quraisy niku seneng lunga. Niki rungokno tenan nggih. Barokah seneng lunga niku Allah duwe alasan nyalahno wong kafir Mekah nak ora paham tradisine pangeran atau sunnahe pangeran tenggene tiyang-tiyang sing mendustakan risalah para nabi. Disebut wasakantum fi masakinil ladzina zalamu anfusahum wa tabayyana lakum kaifa fa'alna bihim wa darabna lakumul amsal. Dirungono tenan. Dados kaum Mekah, tiyang Quraisy nu ngerti tenan nak Sodom niku bumine diwalik. Saniki keyakinane tiyang-tiyang nggih teng Yordan kalian sebagian Palestina niku wonten Laut Mati. Niku keyakinane riyen kampung Sodom sing diwalik mergi nglakoni napa maksiat homoseksual. Terus wonten kaum Yaman. Riyen namine Hadramaut, kota mati, mergo dihancurkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Niki ngono tenan. Nah, dari sekian sejarah itu orang kafir Quraisy itu tahu semua. Mulane Quran nak melehno tiyang kafir awalam yaro, awalam yasiru, afalam napa? Yasiru. Bukankah mereka jalan-jalan ke sini terus tahu ini? Bukankah mereka jalan-jalan ke sini terus tahu ini? Niki rungono tenan. Sebab niku ulama niku njen di kewajiban jalan-jalan. Imam Bukhari nganti alime ngono iku perkarane teng Mekah, teng Madinah, teng Uzbek, teng Mesir. Soale kudu kluyuran ulama. Mergo nak boten kluyuran niki ra iso nglakoni awalam yasiru, afalam napa? Yasir. Ini rumono tenan. Ojo sampai kita itu ngalami mitos-mitos sing ora iso dibuktekno secara sejarah. Di misalnya kados Laut Merah, tiang-tiang roh tenan. Kathah napa jenenge gerobake Firaun yang ditemukan para arkeolog sekarang dan penanggalannya sama dengan penanggalan ketika kaum Firaun sakbalane tenggelam teng Laut napa? Merah. Jadi baru kayak tiang keluyuran itu situs-situs sejarah itu kata sing terungkap. Lah mbah-mbah Kanjeng Nabi niku gak ada tradisi keluyuran. Mulane mbah Nabi ana sing darani kusoi. Kusoi itu tukang luyur adoh. Nggih tukang keluyuran. Wasmuhu mujammi. Summiya bi kusoyin litaqasihi fi biladi qudu'atal qasiyah. Darani kusoi mergo seneng napa keluyuran. Lah wong zuhud iku wong saleh tapi bento. Nak ana wong kluyuran iku diamuk. Santri kok amben apa? Kluyuran. Nek kita gak kesempatan kluyuran paham ya. Ora nek dhuwit ya kluyuran. Ben iso iktibar. Tapi aja katut tok Kalimantan paham ya. Soale kluyuran ngono ae ora usah katut. Jadi kluyuran ngono. Dadi awalam yasiru iku penting. Afalam yasiru nggih napa? Kula niku sederenge nate teng Mekah kula riyen niku pun keluyuran secara ilmu. Sampai kula nu maca kitab sing nerangno geografis. Ini niku sing ditulis Ibnu Battuta sampai sing ditulis beberapa ulama. Niku pancen keluyuran itu penting banget.
Nabi Muhammad diketahui kenabiane yo barokah wong kluyuran. Cara ora ana wong kluyur, Nabi Muhammad ora dadi gosip. Ora dadi napa? Gosip. Dadi gosip populer barokah wong kluyur. Abu Thalib iku senengane kluyuran, iki pamane Nabi. Senengane teng Syam. Saniki gamolongane Palestina, Jordan niku Syam riyen ada napa? Teng mriku wonten termasuk liwat teng Syria. Sampai saat ini wonten jenis kani satu bakhiro, ono semua coba bakhiro kani satu nopo bakhiro. Saat ini dikerangkeng. Temeriku rohibu bakhiro ketemu Abu Thalib. Ketika ketemu Abu Thalib mengajak Kanjeng Nabi, cek cilik, umurnya 9 tahun, kila 12 tahun. Rohibu bakhiro langsung paham. Di situ itu ada pohon tertua di dunia dan semua nabi pernah duduk di situ. Dan pohon ini akan mereaksi kalau orang itu nabi. Kalau ndak ya enggak mereaksi. Ternyata Rasulullah duduk temeriku nak srengenge kok kulon pohone melok kok kulon, nggak ngiupi nabi. Nak ning wetan yo ngetan. Dadi Abu Hurairah tahu betul ini nabi. Terus didelok mripate, afi ainaihi khumratun niku sing didelok. Istidharon lil alamatil khafiyah sing ngene berjanji niku. Bareng didelok faqala na'am. Fahaqqalatihi madunahu. Berarti jelas ini Nabi. Abu Thalib itu begitu kecewa ketika Bakhira itu kecewa gara-gara Abu Thalib bertakok ini ki sinten? Niki anak kula. Bakhira bantah terus. Semua alamat Nabi itu ada kecuali satu. Ini anaknya jenengan. Lalu takok malih. Niki sinten? Ini ki anak kula. Sesu mangkel sinten Bakhira. Kok anaknya jenengan? Sampai 3 kali. Abu Thalib menjawab niki anak kula. Muantel Bukhairah, perkara ini semua alamat data lengkap kecuali sitok kecelakaan anaknya sinten Abu Thalib. Sesuai Abu Thalib gendena tersinggung. Memangnya kenapa kalau itu anak saya? Semua alamat Nabi pada anak ini itu ada kecuali satu, punya bapak Anda. Mergo ning Taurat ditulis Nabi ku yatim, bapake kapundhut pas ning kandungan. Abu Thalib akhirnya gak ponakan. Terus akhirnya diwambung. Barokah yang ngluyur. Terus Ibu Bukhari disaran ponakamu iku gawa mulai. Kok nak sampai tok daerah Yahudi pasti dibantai orang Yahudi karena Nabi ini yang paling ditakutkan. Sehingga tersebar gosip di Mekah Madinah Nabi akhir zaman itu turunan apa? Quraisy. Jadi gosip sampai tok Madinah. Riyen namine Yasrib. Jadi gosip teng Madinah tiang-tiang Yasrib krungu gosipane tiang Yahudi Nabi akhir zaman itu wong Mekah. Akhirnya wong Ansor haji mau goleki Nabi. Layas bikuna nate ngene tarik-tarik sampai kita keselip wong Yahudi ketemu Muhammad. Harus kita dulu yang ketemu Rasulullah. Mulane wong Ansor iku iman sedurunge berangkat teng Mekah jenis terpelajar barokah gosip Nabi. Dan ini barokah keluyuran. Abu Sufyan ketemu Heraklius tengene Arikha Ilya tengene sakniki daerah Israel Arikha Ilya. Diskusi ini ya tentang Nabi akhir. Saiki wong saleh-saleh iku rapati ngluyur. Ning omah wae tambah ra tau metu tambah keramat. Sing sowan wae terus duwe akeh. Seneng wis bar ceritane. Ya ora apa-apa iku hake, paham ya. Kowe gedeng ya hasud. Kowe setuju bento, paham. Ya wis iku. Qur'ane koke awalam yasiru afalam yasiru. Kalau kan setuju berarti aku nentang Quran. Wae wong saleh kudu ono mlaku-mlaku ben fayang juru nak gak yasiru ya ora iso fayang. Lo ka mlaku ben ono nadzuri, ono mikire. Mulane Imam Syafi'i mau mangkel tau ngaji teng Yaman. Tak critani ulama-ulama ben barokah. Ngaji ning Yaman. Wingi kan kalau mencerita Imam Syafi'i tahu pro miskin sampai akhirnya trauma ben apa? Miskin. Ini cerita ilmu firasat. Ngaji teng Yaman kutubul firasah. Mergo wong mukmin ittaqu firasatal mukmin fa innaha tanzuru bi'ainillah. Ngaji kitab firasat wis alim mbek gurune dinyatakan lulus. Nak wong iku kriting ndek watake ngene. Nak wong bathuke ngene, mripate ngene, watake ngene. Semua ilmu diuji ku bener terus. Suatu saat ketemu tiang niku sesuai ilmu dekne wong iku duwe watake paling elek, paling mengecewakan. Ketemu dekne teng perjalanan wonge apik. Imam Syafi'i dimanggakno ning dalem juga idahar. Bahkan putrane tiang niku diusir, yen kan mboten enten hotel.
Nak aja manggon kamar kene ambiri tangoni tamu agung. Yaiku wong Quraisy. Imam Syafi'i aturan apa? Quraisy. Jika imangan, nak isuk dikai ngombe susu anget. Kamare anake wis diusir kuwi. Terus Imam Syafi'i sampai kitab sing teng Rangsel ape dibakar. Ternyata kitab salah. Kriteria yang dalam kitab itu salah semua. Orang ini menurut kriteria itu orang jahat. Orang yang mengecewakan, tapi ini kok baik. Pas kitab ape dibakar, dekne pamit mulai. Jebule opo kon bayar. Kon bayar semua makan 3 hari udah dihitung dilipat gandakan. Kamar yo dihitung. Bukankah kamu tahu anak kue tak usir, kok mbok bayar sakmono regane khusus wong tak rewangi ngusir anak. Kowe nak iso ora sekedar banyu tapi banyu anget nggo adus kowe. Mau sawi sempat muji-muji wong kok hormat tamu nganti ngono. Akhirnya kitabnya reso diopong tas itu jebule berkitab itu bener entek duwe Imam Syafi'i gara-gara bayar berlipat apa ganda lha dadi ulama dhisik sinau nganti ngono kuwatune pol dene tau darani wong ku apik sampai apa ngobong kitabe mergo gak sesuai kriteria. Saiki ulama Imam Syafi'i ku saya tidak bisa menghitung berapa kali saya masuk Yaman, masuk Baghdad, masuk Mesir. Semua itu demi ilmu. Nanti kalau ini jadi cita-cita, cek kepengen keluyuran. Gara-gara gini. Kalau alhamdulillah sering ketemu. Ya alhamdulillah. Seperti sekarang kan pengarang top kan Syekh Ali As-Sobuni. Dia sering teng sarang, kalau nanti teng Mekah. Ya gampang lah ketemu itu gampang. Sekarang ulama internasional kan sering rawuh teng Indonesia. Kemarin Ahad. Jadwalnya ada Habib Al-Adni rawuh teng Sidogiri. Lalah kula pas mriki. Tapi sebenarnya komunitas ulama sekarang itu sering ketemu. Saya itu marhafid ada majelis muwasalah. Ya pentingnya sering ketemu itu nanti ada masail fikih yang bisa dipecahkan. Ya contoh gampang itu tadi kita ngaji itu subuh ya kalau tolati samun tek. Duhur kalau zalati samsu dimulai lah orang kutub. Ora ana tolati samsu, ora ana gorobatis. Said Muhammad itu pernah di Texas. Dan itu diukur dengan Ka'bah itu mau Texas dibor itu pas Ka'bah atau sebaliknya Ka'bah dibor pas Texas. Itu jihahnya gimana? Ono arah itu anak sarubul, anak pas. Madepe ning ndi jajan. Mbok arani kulon wetan kan ra iso wong pas. Nah, itu kan ya barokah yang ngluyur. Nek ora tau ngluyur kan gak tau mikir. Ya sama lah barokahnya orang ngluyur falak misalnya tahu lah kalau bulan apa ya berarti kenanya Maret sama Juli ya. Maret sama Juli apa Mei sama Juli? Sing ya Marosdil Kiblat itu. Mei ya? Mei ya? Mei sama Juli ya? Nggih. Juli, Mei mesti loro. Ya tapi setahun mesti ping pindho. Mei sama Juli kayaknya. Itu kan mesti di tanggal tertentu Ka'bah mesti apa matahari tepat di atas Ka'bah. Ya, paling kisarannya jam 4. Ya 4.13 atau 4 berapa? 17 nih. Ya, pokoknya di atas jam 4. Mergo barokah ngluyur tetep ro antarane khatul istiwa katul istiwa kemiringan ambek Ka'bah kira-kira ku rada ngalor. Jadi gak mungkin nak wong salat ada madhepe miring ngidul ketoke ora terpelajar. Pokoke nak kita hafal lagi padha-padha mirip bener ya ora untuk mirip ngalor. Seperti itu tuh bisa kita pelajari lafal falak dan wong ngluyur. Lagi-lagi wong Jawa itu ora seneng dijak ngluyur. Mergo kabeh donya iku iso diitung. Iku mergo Allah Taala wis ngendikan wa qaddarahu manazila li ta'lamu adadas sinina wal hisab. Iso mbok hitung hisab iku iso mbok hitung. Matahari bulan iki ku mepet ngalor, nah iki mepet ngidul. Saiki ning tengah, berarti pas tengah ku panas pol, nah mepet ngalor iku sing kidul rapati panas, nah mepet ngidul sing kulor rapati napa? Panas. Akhire ulama gawe iki musim sita, musim shawaif, musim kharif, musim rabi, terjadi 4 napa? Iku barokah wong ngluyur. Dadi riyen ora ana falak tapi barokah wong ngluyur iku roh kabeh. Mergo ngerti ternyata dunya iku apa beda? Beda-beda. Ya beda tradisine, beda ilmune, beda napa atmosfere, ya beda cuacane. Disebut summiya bi kusayyin litaqasihi fi biladi qudu'atal. Kanjeng Nabi ya sering tindak. Lane terus doroh. Mulane Allah nak ngundat-ngundat wong Quraisy niku li ila fi Quraisyin ila fihim rihlatas syita'i was-shayf.
Wong Quraisy iku senane rihlah. Rihlah iku maknane napa? Lunga. Mulane wong sakniki senane rihlah, maknane napa lunga. Barokah lunga iku ana sita, ana sawa. Dadi lunga iku ya apik tapi ya mulai, paham nggih. Ora usah gawe penampungan niku ora lunga, jenenge minggat, paham nggih. Nek lunga iku ya mulai. Dadi lunga iku ya mulai. Paham mesti ana lunga iku mulai. Sing ning omah ya nampa, iku jenenge mulai tenan. Aja kok mulai terus ning omah ora nampa. Dadi vendro. Paham nggih. Terus nak wis lunga iku mulai kudu go rezeki. Go wong Quraisy wong dagang sego duwe akeh. Disebut alladzi at'amahum min ju'i wa amanahum min khauf. Dadi ciri utama wong lunga iku teko nggawa dhuwit. Iku sekunan iku. Aja kok teko terus dhuwite entek. Lah iku perkara. Dadi pangeran iku wis nata sing apik ya lunga iktibar tapi teko iku nggo dhuwit. Iku sing dadekno at'amahum min ju'. Dadi marekno sangka lesu wa amanahum min khauf. Saiki ilmu ngene iki sedonter. Wangsane Quran tradisional, pancen mbok jimat ora dadi tradisional. Quran dadi tradisional mergo sing nganggo dienggo napa? Jimat. Jajal sing nganggo ilmiah kados kula. Ora sida jimat. Kono awalam yasiru napa afalam. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi adada kalimatihi. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi adada kalimatihi.